Yo. Andu. Yo. Andu. Aris. Hurra, hurre. Iki lawasan Pak Pur. Bambang, Andu, Aris, Her, Tamar Mancu. Hurra, hurre. Mandiano. Bambang Andu. Mancung. Hiya. Hae. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Pesek isi ketan, irung pesek ngorebutan. Pancaku matelin netra rasa. Hae. Karsa Midara sak jagat raya kalingana ukir lan samudra ora ilang mamanise aduh dadi ati selawase.
hae Mitra jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ilang mamanise aduh dadi ati selawase Sialalalalalala panjianom nul inul oh yen nyawang solah pawane rina wengi tansah milakoni dadi kanthi laning ati duh wong manis kang tak anti-anti ayo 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 tresnan kang sejati tak pirwani aku lepukan klopo muda saumpama leganono sak kedheping netra kanggo tamba lara brata kang ketaman asmara durita ayo pindha batara asmara Dewi Rati Dewa Kandu saya ayo kang madangi potong jroning ati ayo katresnanku kang sejati tak rewangi inem nanggone mancung saya umpama anono sakete ing nita ayo aku tampa lara pranta kang ketaman asmara duta pindho Bathara asmara Dewi Rati Dewa Kumajaya
diwurung aku tega aku wani mati laku tresno gampang suling kumandang suarane tulit kepena unine unine mung nyohake bareng lan kentrung ke tipung suling sigra gendangane ayo kanca padha mrene rame-rame nonton jatilan Panji Anom se alo se kalau gae jadilane alo se jadilane si Panji Anom se jare urip patios alo sing dilirik ora rumangsa jalan-jalan yuk Panji Anom pinarung suarane wis kumpul gamelane jadilane Panji Anom sing joget para muda ikan saya biru sing nonton prawanita surah hore sampure dikibatake saya sigra jogetane yo hai jadilane Panji Anom ora kleru lho Pak Pur bintik-bintik kita marananya bintik-bintik kita marananya pohon randu bergoyang-goyang gadis ayu pandai menyanyi wis becane sing duwe bojo masaan mana datangnya lintah dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati siapa Panji Anom Dul bocah tuwa nakal bocah tuwa nakal melu lho ya dul inul ya menyang Solo payunge ilang tuku lenga botole keri dadi rondo Mbak Tari aja sumelang ora payu rapi tak tampanane kapan-kapan kone mulut
apa iya melebite jaluk pupune anjaluk pupune kapan-kapan oleh keturutan bojo loro padha ayu kempul motore sugir bener ora jangan suka meminum anggur anggur itu ada racunnya jangan suka menumpang tidur banyak bahaya pul kempul lampu di kamar kapal kunyang turun sekoci arif-arif kita belajar untuk kekal di hati nanti sekali lagi Ulane sawo ajarene sapa pohon nangka banyak cabangnya kalau berbuah aduh senangnya kalau Syekh Budi cinta sama ibunya jangan lupa sayang anaknya arep gedek tak udunake supaya gelem arep tak dukunke hore hose hore bener iya bener kok eloke Mbah Tirta Nadi angon wedhus ana kuburan kok eloke prawan saiki mergo jatilan ora saka omah aduh sayang seribu sayang kapan-kapan bane polutan bener jaluk pupune iya kapan gone oleh keturutan bener Malaci kok ana kandhale duwe bojo aja ayu-ayu ditinggal nembang akari bantale aduh sayang seribu sayang esuk srengenge ngene wis mantu sibuk nyun pangestu kemutra badhe sinau bareng awan srengenge ana tengah binga-binga dong wayah mantu sekolah bareng sore srengenge ora ketok simpo
bengak-bengok weruh bapak ora nganggo kathok ketok kapal layar negari Sino kapal layar negari Sino saya berlayar ke Surabaya ongah-ongah bulan datari ongah-ongah bulan datari tarino pinggir segara dayoe teko kelar nangwasa ngosone bedak tambal jatah jatahe mambu monggo ora ana dik monggo ora ana blumbange monggo Watu Studio. sing numpak dorobei sing ngiring para mantri jreng-jreng nong jreng-jreng dung srong turut-turut ketepuk rinting srok ketepuk jejer sing numpak dorobei sing ngiring para mantri jreng-jreng nong jreng-jreng dung srok turut-turut ketepuk rinting iya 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 iya
Orang ketek. Ya padha bapakne yang ngendangi ya. Piye Mas? Wis dadi ati tenan iki. Jamak lumrahe yen wong urip coba lan kodane gedhe supratene ora nganti dadak dadi gawe
Anom. Gundul-gundul pacul culek gembelekan Gola ising kaya apa wong nyatane kelakon seprene angger gendrung wekasane malah bangun tresno wis jamak lumrahe yen wong urip jaba lan kodane gedhe supratene ora nganti dadak dadi gawe sampun kapit Dari jauh sudah nyata linggangnya lenggo kota buaya lemah kemulet dipandang tangannya melingkar agak kebakaran selop cindit maju kain kaca ya yo selendang putih dipun iya melambai-lambaian serta melati mata kena geni jalan Surabaya yang lenggang Surabaya tapi jangan militer ya. Oh tidak tak jemu mata memandang hati kuntang pikiran melayang ya iyo tapi jangan mata ranjang nanti akibatnya kita milik orang
Andian om kamar aja lunga ayo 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 dari jauh sudah nyata lenggangnya lenggok sudah buaya ayo ayo maka mulai dipandang tangannya melenggang agak kebelakang kain patiyo yang kamar selap jendel baju kain kaca ayo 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 selendang putih di pundak pelambai-lambaian sedaplah dipandang kena geni jalan lenggang Surabaya yang lenggang Surabaya tak jemu mata memandang hati goncang pikiran melayang ayo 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 tapi jangan mata ranjang akibatnya dipiring orang iya salah lagune mas yo lagu sing anyar tapi